rasan lehong lakinan dang asmoro. Yam-yam tilam perjuatan retno akik sesotio. Sopo duwe jengglang-jengglang pinangkung keluing malang pun. Pun kakang priyabadi. Galuh Candra Kirana. Wong ayu, wong kuning, pakulitane nganti kaya masinaning. Kuning, kuning. Wong ayu kang lencer. Dasar Sulistyo ing Warna. Wong kuning sun kawulani. Loh, kowe Kang Mas Prabu Jati Wasesa. Tenan apa kowe iki Sekar Taji? Inggih, kula ingkang sowan Kang Mas. Aku iki ngimpi. Kula pun Sekar Taji. Sik to, diwiten to aku iki. Saestu to? Ini kok ya rada-rada krasa ya. Kok ora lara? Kula badhe ngimbangi tresna panjenengan Kang Mas. Tenan apa kuwi? Inggih. Kowe ngimbangi katresnanku. Kasinggian. Anja semua. Sekar Taji gini. Yam-yam tilam mamani edo wong ayu. Sekar Mamani epon kakang sayande. Sing tak tuju ake gak jobo amu, weh.
semanten ugi kula kan Mas. Badhe kula doakan tresna kula kasok dumateng panjenengan kan Mas Klono Jati Waseso. Sari, monggo kula dherekaken Kang Mas. Ayu tenan kowe. Iki iku sak misi aku ki ngerti yen kadangku dhewe sing tak kasmaran marang kowe iki kowe piye kok ya meneng wae iki kepiye to janjane lha pripun to Kakang Prabu menika kula meneng wae niku nggih pengene nggih rasake dirungrum menika pripun kok kowe iki ngrasake dirungrum lho kok iso nggih nggih nika nggih iso nggih perkara ini nggih kula ngene. Dadi ana ing plase wakan iki mau kowe ngerti kabeh apa sing dadi lekasku iki mau? Lah nggih. Gandrung kuwi ngerti. Nggih to Kakang. Banjur kowe ngerti terus kowe ya kepengin digandrung ngono apa piye? Nggih, leres menika. Kowe iki wong wedok ya ngethek wae. Lho pripun to? Lah kaya ngono kok. Kok ya padha ngethek ngono lho. Kowe iki gandrung karo sapa jan-jan? Nggih, saestunipun kula menika nggih gandrung kalian nanduk ke asmara kalian Prabu Kang Raden Panji Asmara Bang. Kula kaget menika. Kowe iki gandrung karo Asmara Bangun. Lah nggih lha napa klentu napa kleru? Lah piye to? Lah pripun? Lah aku ngerti. Aku ngerti. Yang kowe iki gandrung asmara bangun wingko wis bubar. Nah kados pundi to Kakang? Yo. Kene wis piye? Kowe wis kadung tresno. Aku kuwi yo tresno marang Sekar Taji. Nah, kok leres to? Wis ngene wae. Pripun? Gang Sira tak utus. Tumuju ana ngene ya kuwi Bopo Penbancan Dolo. Kowe njaluk sabyantu marang Bapak Penemban Candolo ki mau. Nggih, sakniki. Sesuk. Mbenjing to sakniki. Saiki. Nggih, nggih pun menawa menika pareng pamit nggih Kakang Prabu nggih. Nyuwun tambahing pangestu. Sing ati-ati. Nggih. Pareng nggih Kakang Prabu. Wonten dawuh. Wonten napa kok panjenengan niku tansah jelek-jelek. Kok sajak enten sing dipenggal to. Sik kula wis urusan mlebu kok kono iki piye? Wong tawange iki kono. Iki piye to janjane malah disini sangka ngomah iki piye to janjane? Lah kula naliti wing wonten ing kahanan sing sisih kilan ini kok. Kusik. Gih, pripun? Yen mesti ndek. Ora tak blakake meneh. Pancen wektu dina iki aku lagi nandang asmara. Nandang asmara tegesipun kayung yen kene satunggaling wanita. Iya. Kok iki piye to janjane? Cetho nandang asmara kok dadi jlentreh. Lajeng sinten? Wanita sinten kang dados kang anu panjenengan menika? Pengen ngerti? Galuh Candra Kirana. Loh, ya Sekar Taji. Galuh Candra Kirana nggih Dewi Sekar Taji. Iya. Menawi saking sak pangertosan kula menika bilih Galuh Candra Kirana menika sampun kawengku kalian
Rasa dibacot ki. Terus saking jebul. Oh, rasa dibacot ki. Aku wis ngerti. Lah terus kersanipun. Nek panjenengan menika sampun ngertos bilih Sekar Tajim menika dados garwanipun Panji Asmoro ban. Lah kok panjenengan niku badhe tresnane ateges ngrusak pagerayu. Gandeng ana ing praja Bantar Samudra kene lagi kena pelak ing Jawata. Ngerti ora? Nggih. Ora ing Jawata bisa sirna lamun to aku bisa nggarwa Prameswari ya kuwi Galuh Candra Kirana. Saiki kowe abot Galuh Candra Kirana apa abot kawulamu sing sakmene akeh? Nggih. Menawi bab nika nggih kula awrat negari Bandar Samudra mestinipun supados negari Bandar Samudra menika uwal saking pedhot sing peteng amargi saking panjenengan kepengin nggadahi garwa Prameswari nggih Dewi Sekarta. Ra nggih ngaten to. Sarujuk. Kula sarujuk. Udal saiki. Sakmenika. Oh, ora prajurit. Oh nggih. Monggo, kula dherekaken. Busanamu coro kanalendran. Busanamu coro kanalendran ngirit prajurit sagelar sepapun. Wis ngancik tlatah jenggolo. Sopo sing dadi pandegane lan opo karepmu? Nalendro ing Bantar Samudra. Klono tunjung seto kang dadi aranku lan dadi cucuk ing ajurit ing kene. Yo, aku Putra Nata ing Jenggala Panji Kartala. Panji Kartala. Kanan dikiringmu sapa? Putra Kediri Panji Gunung Sari. Gunung Sari. Kanan iki? Mengko sik Sang Prabu Klana. Pi. Tak sawang ngirit prajurit sagelar sapapan kowe tanpa paring nawala ananging kowe banjur mlebu ning tlatah Jenggala apa sediamu he? Ya ana ing marga saiki aku wis ketemu marang Panji Sarangwasmo Kartala. Panji Kartala apa Carang? Panji Kartala. Nyuwun sewu Sang Prabu. Panjenengan Panji Gunung Sari. Panji Carangwasmo ingkang alit menika. Oh, sing abang iki. Nggih. Kula Gunung Sari. Gunung Sari kok kedhi? Diwaspadake tenan. Iya, sawangen. Ini. Piye? Sareneng saiki aku ki wis seneng, wis tresno marang Galuh Candra Kirana. Ing wektu dina iki aku bakal lumawat
ana ing jenggala njaluk anane Galuh Candra Wira. Cukup. Apa kowe ora kulak warta adol perang pangrungu? Menawa Sekarat Tajius dipundhut garwa kalawan kadang Panjas para bangun. Panji Kartolo. Tinimbang kraton jenggala didi karang abang, luwe becik Panjas si Sekarat Tajindang ulo ono. Mengkodisi. Kowe kuwi jeneng Ratu Gong Binetara. Kowe bakal ngobak-obak. Kowe bakal rusak pagrayu ngogak-ogak tulo si Japa ora ana wanita liya sing bisa kok tresnani sing bakal dadi garwamu. Kok kowe bakal ngrebut garwane ngiyan? Aku ngrebut garwane kuwi mergo aku kuwi ya duwe dasar tak kandhani. Wangsulana, Yai. Kawulaku ana ing bantah samudra iki. Yen aku ora iso garwa ya kuwi Sekar Taji wong-wong kabeh ing bantar samudra padha mujar kali ini. Nek menawi mboten teng jenggala wonten pripun teng Kediri mawon kathah putri-putri ing kang winuwe isa ana kang wanita kang ayu. Nggih. Dadi ana Kediri kuwi akeh wanita sing ayu. Ha nggih. Arep to diwenehke Prabu Kelana. Mekaten ning ngene. Sing bisa nggo nambak ruwet rentenge ana ing bantar samudra kuwi ora enek Kediri. Nanging ngono jenggala ya Galuh Candra Wirana. Putri saking Kediri ugi saged nambak. Lambemu ora iso wong sing ngimpi aku kok sing jawab kowe iki. Nambak iwak niku sae. Nambak iwak. Nambak iwak. Nggih. Iwak. Wah, kae tak diani. Ayo. Yen pancen kaya ngono ketokno. Prajurit maju. Maju. Thank you.
Mas. Podo Melayu salang tunjang. Ih, Prabu Klono. Kabeh para prajuritku podo salang tunjang. Genah seneng. Boten enten dalan apa? Prabu. Boten enten dalan. Tak ladeni sak karepmu, Prabu Klono. Babo, babo. Yo kalah ora orane son ngoncati yo keporo ngarso tan urung tekeng pati adu to sing balok teng kulit kowe Prabu. Hus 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 hus. Alah. Hus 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 hus. Hus hus hus. Hus. Woi, hus. Wah. Hus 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 hus. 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 Iso girang-girang gumuyu kowe. Hus. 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 Yayi Carang Waspo lan
Sira Gunung Sari. Yo, piye Kakang? Langap-langap lambene Prabu Klana. Jebul ora gondro sepira wis mlayu. Nanging ngene, Yai. Iki bakal bondo kalani. Besok yen bakal ngeluruk meneh. Aja nganti pegating kaprayatan mula prajuritmu dirapeti jejaga ning tapel watesing Praja Jenggala, Yai. Ngestoke dawuhmu, Kakang Mas Kartono. Ngono. Banjur saiki kudu piye, Kakang? Yo, saiki awake dhewe bali nanging ngrekake para prajurit supaya baris pendhem. Oh, yen kaya mangkono, ayo tak dherekke, Kakang. Ayo Mas Kartono. Ngatur kalawan Kanjeng Rama.